daerah nang ndi isih gustine nyembah ta ngedep kok sing dipikirno wong liya aku iki ning ngarepmu sing mbok pikirno kudune aku lah kok mikirno wong liya berarti niki wau larang wong sing didep iki ning ngarepe lho kok mikirno wong liya lha lucu to kula lak bolak-balik omong to sampean ki ngaca wis ngono penak kaca sampean nggawa kaca ngene lho Pak kaca iki pomo sing ngaca iki sampean sing ketok niki sinten ya sampean ndak ketok wong liya niku sinten orang ketiga nggih jen wis ngono ae kok sangel-angel lah sing mari kakan iklan iki lho film ras do main iklan cek laris nggih ta. Lah terus Mbas dosa niki awake dhewe nek atine was-was. Berarti salat iki malah Pak wis ping 3 tapi 4 yo salat saiki mang. Perasaku jek ping 3 ditumbahi maneh. Lho. Kok wis ping 4. Oh alah ngeten iki jenengan salat iki diterima ta mboten Pak ngono niku. Rodun. Wis bingung tok. Wis bingung jare pokoke mang perasaku ya wis ping 4. Jadi sholat iki mantu sak munggo sampean ku madhep ta. Kenapa Pak ngoten niku? Nah niku jenenge was-was. Terus wong dosa iki atine gak tenang. Iki wong atine ngene Pak dikabari enek dulure sing lara. Dulure kecelakaanku dari kono ngene wis pikiran iku jadi ngene iki kok terko piye wong-wonge gurung teko lho wis iki kok aku sedol ngene anakku kok piye ning kono nah iki biar belajar dadi wong sing tenang sampean ati was-was gak tenang gak nyaman iki jenenge sampean iki dirusak ati sampean kali jin jenenge dosa jenenge ati sing peteng ngoten lho. Lah terus nek pengen gak dosa kudu piye? Ya wae dhewe pengen gak dosa ya kudu iso ngendhalekno pokoke setiap hari nandur kebencian ngono lho Pak. Mbek wong sing apik, mbek sapa wae belajar nek wong kesusahan ditulung. Lah menungso dudono perbuatan awake dhewe nek iso iki iso nguripi tiyang Pak. Ayo nguripi. Sama kula ngomong nguripi niku paham mboten? Wong kok diuripi to balik kok nguripi wong iki. Maksudnya nguripi wong iki seumpami wong iki ganti penggawean. Ya ana penggawean. Wong iki sumpek kek ono. Nek sumpek dikeki nasihat, cek dadi ayem iku jenenge nguripi. Oh gak sampean wong aku dhewe urip ora ngerti urip kok nguripi wong. Kadang-kadang kan jenengan lali, oh Mbak Lis iki belajar ilmu jero, berarti omongane barang jero, mesti pikirane ning njaba. Lah jenenge awake dhewe cek gak dosa cek iso dadi cahaya. Mukjizat iki lho Pak, namanya mukjizat tak cahaya to. Awake dhewe dikongkon menungso iki nduduhno perbuatan cek iso nguripi setiap makhluk dadi awake dhewe dikongkon bantu setiap makhluk iki kon awake dhewe kon nglakoni perbuatan sing sae. Wong wis dikandani ndek donya niki nggone mampir ngombe. Mampir niki diluk napa? Dangu Pak. Lah wis dikandani diluk lho kok tetep gak gelem ngendhalekno. Padahal waktu iki lho digunakan sebaik mungkin
untuk berbuat baik. Engko nek wis mulih lho sampeyan ate balik maneh mboten saged. Menapa to Gusti, kula tak balik malih nggih. Kula nek sampeyan ngaten iki kula pun mboten nglampahi. Masih ken kula jenengan uripaken malih ken kula kaliyan bojo kula kumanten ngaten kula pun mboten rame. Ya iku karepmu. Lho. Dhisik wis tak kandhani ora mbok reken. Saiki pengen balik mana ya wis gak iso. Lho, setiap tiang lak pun dikandani to. Ndek donya iki nggone mampir ngombe, tapi prakteke bendina. Makanya intine apa to? Intine bendina iki ngendhalekno ngempet niku lho. Cek dadi cahaya, dadi mukjizat. Sampai balik sing mukjizat iki kula nggih gadah mukjizat nggih lah bendina niki panjenengan buat api. Kalau sinten niku mukjizat kali Gusti Allah. Sampeyan pikiran mukjizat itu berarti kene para nabi, para wali ngoten tok. Lah jenengan dadi napa umat ya mesti kok ndukur naso nangis niki kabeh ya nurut to wali sing dicontoh kok sing nurun gak enek iki piye. Lah awake dhewe dikongkon dadi kaca. Kaca niki napa perbuatan sing sae dikongkon welas asih dikongkon tolong menolong cek dadi contoh setiap makhluk. Makanya niki wong bahas napa hikame lak bahas ati sing peteng ati sing resi walam yashhad. Lah walam yashhad iki dudono wujud sing ketok mata ningali perbuatan sing wujud. Kata niki jangan paham betul. Kula omong ngaten iki Pak. Wis penak langsung tak contoh mawon. Ngeluh sampean kula mikir walam yashhad apa ya? Orang didelok. Apa iki wis gak paham. Dicelatu bojo wis ngono wis gak tak rinci teman-teman wis pokoke langsung mawon dicelatu bojone diomongi gak kenek mangkel iki jenengan atine ketutup malam yashhad berarti atine gak iso delok iku wujude Gusti Allah jenenge dosa maneh. Terus sedekah awake dhewe nek pengen iso didelok, maksudnya didelok Gusti Allah niki awake dhewe iki wujude Gusti Allah iki awake dhewe gak pangling. Berarti cek iso dadi cahaya berarti awake dhewe dikon sedekah nyang wong sing gak duwe. Pak, kula sanjang sedekah wong gak duwe niki jenengan paham mboten? Pikirane jenengan ngoten niku pripun, Pak? Sedekah nggone wong sing gak duwe. Iki lak penak to, Pak. Kula bahas niku lho nggih, mboten bahas jowo. Nek jowo sampeyan nek wis mesti kaya wong sing gak duwe-duwe. Nek ngoten to. Sedekah nanggone wong sing gak duwe. Mboten paham. Awake dhewe iki lak gak duwe apa-apa to, Pak. Disedekahi awake dhewe iki difatihai, didongakno awake dhewe iki anak yatim. Niki jenenge sedekah nanggone wong gak duwe. Gak paham dong. Akan ilmu jero mencoba niki mboten padha. Dadi intine kok akhirnya awake dhewe iki nganu, Pak. Wong gak duwe apa-apa dadi wong mati temenan. Mati ning jenenge urip. Akhirnya awake dhewe iso nunggal temenan. Ngoten lho. Pak, kula tak tanggap iki bulan Muharram niku wong-wong kok gak oleh apa Pak? Surah niki gak oleh mantu. Gak oleh mantu niku monggo jenengan iki lapo wis ngoten mawon sih tak teko.
Bulan Muharram gak nek wong mantu gak nek wong nyunatno wis prei son yo prei sembarang prei wong macak yo prei kabeh prei wong buwo yo prei tapi tetep nggih wong iku wong bancaan pancet bulan Bedukan apa Pak Arifin? Kira kidul mantu. Ya, niki kakak delok YouTube. Tadi kan jiri-jiri. Nah asline bulan Muharram niku intine soale napa cucune Kanjeng Nabi niki meninggal, makanya bulan berduka ngoten lho, awake dhewe kok enak-enak mantu digawe. Ngoten intine niku menghormati awake dhewe bela sungkawa ngono lho, Pak. Lah nek di YouTube Nyi Roro Kidul mantu, mblarah niku. Pada saat sini uang ini gak karu-karuan. Nah, ini ku mau soalnya cucunya Kanjeng Nabi niki meninggal. Terus menungso sing atine ketutup. Sebab kula tanglet menungso sing atine ketutup. Niki awake dhewe memang teng ngene kitab dipadakno kewan. Pripun paham betul? Dipadakno kewan akhlake dhewe dikongkon sing apik gak oleh nglakoni elek. Gak oleh nglakoni nyolong, zina. Wis ngono-ngono kuwi lho, Pak. Maksudnya piye? Kula ngomong kewan niku napa to, Pak? Kewan. Jirine gulu mendukun niki alam ketuhanan. Niki urusan nang Gusti Allah to. Lah nek alam menungso. Niki mulai gulu nang ngisor. Niki sampe delok ah, kula ngomong ngene lho. Niki gak nafsu tok to, Pak, ngantek ngisor. Lah niki nafsu napa mboten niki? Alam ketuhanan. Meripat sing masih Gusti Allah. Nah, sing ngrungokno Gusti Allah. Mikir iki ya Gusti Allah kabeh. Lah niki jenenge kewan. Makane kewan niki awake dhewe dikongkon ngendhalekno. Iso napa mboten? Iki lho. Ya kebanyakan menungso jarine menungso tapi atine kewan. Sira Pak, sampean kesane iki lha mboten saged ngendhalekno perkara niki nang isor. Wis mungkin dalu mawon wis ngono ae, lak gak iso ngendhalekno. Wis gak iso dipungkiri gak iso. Soale menungso tasih urip. Oh Mbak Enjir iso, gak ganti-gandengan kok. Wis. Maksudnya napa to, Pak? Alam menungso. Gini ki mau. Sampai saiki kon mendhalekno sing angel, Pak. Soale enek lawan jenis, ngoten Pak. Ayo jajal sampean iso tak gak ngendhalekno niki. Niku mawon nek kangelan, nggih to. Makane jerene durung iso dadi wong sing bertakwa, jadi iso ngendhalekno egone dhewe. Dene mbek bojone ya ora apa-apa. Lah sampean bojo sampean gak sama kaya ya ngamuk, sampean nek iso tukaran bendina. Wong penak, wong penak. Ora perkara apa-apa, ya perkara ngono kuwi mang wis ngono. Lah kula bendinten ngandani wong ngono, angge sampean. Oh alah dibangi wong kelebon, dibangi lapo-lapo ya Allah, nek diparani yang sampean apa perkara niku wau. Alam iki malu kewan niku lho Pak. Makane menungso ning arep diumpamakno niki wau kaya kewan sifate. Maka niki alam ketuhanan, niki alam menungso kaya kewan. Lah niku ketape muni ngono. Dipadakno kewan. Pun aku tak bahas bulan Safar.
Napa Pak? Nafsu. Nggih. Oh, sik kula tak menisan takwan niku nggih tak tutupno pisan. Terus nomor 3 wal afi